Lah jan saiki klimis banget. Dino minggu sing tak tunggu kowe Mbak, mbok ngajak kecer rumiyin, Mbak. ning tawang amangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe SMS ra balesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen kepakem irungmu mesti tak jiwa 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 lali janjine kandhane alesane mangkel sapa wong sing ora gelem kadung dandang kowe ora teka jajane kowe ning ngerti galakatmu sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencang marang wanita liya Pesona musik. yo dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamanku nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah tak pateni mangkel aku mangkel yen kepathok irungmu mesti tak jiwa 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 lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko Mantap bola dalah. berkah berkah barokah Kok kan ngene jadi aku malah lemu kok kan ngene aku. Kok Ini apa kok ame-ame. laporan ning Toyeng? Lho kono tek takon kok. Oh. Kono takon aku jawab ngono.
Oh, resepe apa ngono ta? Takon ngono. Oh, iya. Seneng omah ben padha ngono ya. Jare songo mburi aku. Oke, aku ngono. Seneng omah ben padha rada ngene ngono. Ya ngene lho, Yeng. Piye, Nduk? Jancane kowe ning ngendi? Agak-agakmu saja diani. Atiku sukses. Karo wanita liya. Ya. Pamudita saking panjenenganipun Bahar Lili punika lali jan